Ngalah. Duwe mak sitok aku dolan digoleki. Aku nang omah diseneni. Lah yo engko ae tangga iki. Ya ampun Lele, urung budal. Panggah ngono ae penggahane njabuti wan. Kono lho gendang budal wis sore iki lho. Tak bindok kene lho malahan mengko. Apa to, Mak? Iya kok sik to, yo. Kok malahan Budal. Wong mak kerek budal ngono ae kok. kono gendang. Bocah ngono emean. Susuke isik sakmene. Oh, akeh iki. Wah. Iki saloke disak yae. Kena nggih golek kacang godhog iki. Ah, duwe alasan aku iki san. Aman lah. Pokoke disak yae. Ken. Nggih kena nggih dolan dhewe. Lho. Sembrono iki. Mangklek yo wero-wero lho jam-jamane lho. Beh. Kowe ora wedi lho. Jean. Salah. Wis yo gendang dimarekne. Dik njaluk bayaran Mbak Wulan ka lho. Rasa ngono ae mikir Apa yang menune sampean? aku pokoknya spesial ya. Apa? Ya apa sing larang dhewe pokoke. Heeh. Sembarang wis manut sampean pokoke. Bakso ya? Mean. Ya wis. Enggak apa-apa rasa guyu. Nggih, bakso 2. Bakso. Pentole sing gedhi Mbak aku. Beh nang kene kaya canom ya yang. Ngene anake dhewe no kira-kira apa iso berduaan karo pasangane barang nak dhewe iso bahagia jane. Gak anak dhewe gede. Ya. Wong seneng kono. Dek ndi yo iki ora duwe. Seneng kene sik. Seneng kene sik. Ra ketok paling